Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kersane jamaah wawon sing jawab derek salam sepindah malih. Selama saya pegang mic, tidak ada yang pegang mic lagi selain saya. Biar suaranya tidak balapan. Ngaten nggih? Monggo derek salam sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma Allah. La yasuqul khairu illallah. Bismillahi ma Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma Allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga desa Simorejo ingkang kawula hormati Bapak Kepala Dusun Beringin, Bapak Ahmad Deirobi, ingkang kawula hormati ugi Bapak Kepala Desa Simorejo, Bapak Zainul Huda SAP, ingkang kawula hormati Bapak Kepala Dusun Sedesa Simorejo, ingkang kawula Langge, kalau mau ngomong napa? Langge Simorejo. Oh, Mojorejo. Ngono emosi. Sebelah kono iso majo. Ingkang kawula hormati ugi Bapak Kapolsek Kecamatan Pungging, Bapak Dan Ramil Kecamatan Pungging. Ingkang kawula hormati ugi Jamiah Sholawat Ahbabul Mustafa saking Sumber Tani. Tak lupa ingkang kawula hormati segenap tamu undangan Desa Morarejo. Ingkang kawula hormati ugi jamaah yang sudah meluangkan tenaga, pikiran, harta, biaya untuk acara pada siang hari ini. Mugi-mugi sedaya sing sampun berjuang damel acara siang menika pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duite, akeh bojone. Alhamdulillahirabbil. Pada siang hari ini semuanya bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma. Ini insya Allah sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab. Jasmani sehat? Rohani sehat? Dompete? Sing dompete kosong kula dungake mulai pengajian dompete tebel isi duit. Sing gadah hutang mulai pengajian utangi lunas. Sing boten gadah hutang
Sapa muni ndang ngutang iki. Mugi-mugi rezekine lancar ben ora kathik ngutang. Amin Allahumma. Sejatinya yang paling bahagia adalah bukan yang paling banyak uangnya, bukan yang paling banyak hartanya, tapi yang paling banyak syukurnya. Alhamdulillahirabbil. La in syakartum la azidannakum. Siapa yang bersyukur maka akan Allah tambah nikmatnya. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Siapa yang kufur maka Allah bukan malah mengirimkan nikmat tapi malah mengirimkan azab. Na'udzubillahi min dzalik. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu. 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 Nek jenengan sampun nate ketemu kalih kula pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, tah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibackingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Khusus sholawat niki jenengan sing khusyuk. Niki rencana pengajiannya diluk mawon napa suwe? Suwe. Kula manut jenengan mawon. Biasanya nek mulai yamene mantune jam pinten? Jenengan iku mari isya magrib jenengan magrib gak sembayang. Oh sembayang. Terus lanjut maneh. Ya ndomble lambe kuyu. Shallu ala Nabi Muhammad. Tidak sampai 5 menit, 2 sampai 3 menit saja kula jenengan maca shalawat, monggo sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum ma bi'ahlil bad ya Allah. Monggo. Salatullah
Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Pemane tak tingali wajah jenengan wajahe wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Wajah calon haji, calon hajjah. Wajah calon jenazah. Lah apa kok gak gelem iku? Lah sedaya sing hadir mriki lak mati kabeh to nggih? Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Isma syi'ta fa innaka mayyitun. Uripo sakarepmu tapi ilingo awakmu bakale mati. Sedaya sing hadir tenggene mriki mati. Godhong ijo mati. Godhong abang mati. Godhong pink mati. Godhong ireng keri-keri. Cuma nyuwun sewu nggih Bu nggih. Biasane sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Gak usah nyenggol kancane sing lemu. Sing kuru tambah gampang cuklek-cuklek aneh. Lemu kuru mesti mati. Nyuwun sewu Bu, dalu siang menika kula jenengan kepal tenggene mriki dalam rangka ruwah. Ruwah niku ada beberapa bahasa. Ana ruwah, ana apa sih Bu? Nek wong Jawa niku ngarani napa sih sedekah bumi nggih. Kados ngoten, ruwah desa dan haul sesepuh dusun beringin. Ayo diangen-angen. Wong sing pantes dihauli niku mek wong sing apik-apik. Wong elek gak pantes dihauli. Napa? Mboten ketinggal. Terus kula pengajiane ngene ngono. Wong sing pantes dihauli niku nek mek wong apik, wong elek niku gak pantes dihauli. Makanya kok ono haul berarti wis pasti wong apik, pasti tiang soleh. Nek jenengan mboten percaya monggo dipraktekno. Contoh. Ibu titik-titik misale jenenge Ibu si wis gatek jeneng lah. Ibu titik-titik. Haul ibu titik-titik. Pimpinan Jam'iyah Muslimat Mojorejo. Haul ibu titik-titik pimpinan Jam'iyah Muslimat Mojorejo. Pantes napa mboten? Pantes. Haul ibu titik-titik pimpinan Jam'iyah Yasin Tahlil Desa Beringin. Pantes napa mboten? Pantes. Haul ibu titik-titik pimpinan Germo Mucikari. Pantes napa mboten? Gak pantes. Makanya haul niku mek kanggo wong sing apik-apik. Haul niku kagem tiyang ingkang sae-sae. Kanggene wong sing mboten sae ora pantes dihauli. Tapi nyuwun sewu Bu, donga niku dibutuhno kalau kabeh wong. Bak wong apik, bak wong elek mati butuh donga. Gak ana wong mati butuh donya. Tahu tuman jenengan ana mayit dodol pentol? Mboten wonten. Makane nyuwun sewu Bu, kula jenengan sedo mek butuh donga. Napa Bu? Dungane putra-putri ingkang solih-solihah. Lah acara siang menika judule ruwah. Ruwah desa niku maksudnya mbancai desa. Leres nggih? Semoga bumi yang kita pijak saat ini, tanah yang kita pijak saat ini menjadi saksi kula jenengan sedaya selalu melakukan kebaikan. Amin Allahumma. Napa malah niki waktale istimewa. Istimewae napa? Nyun sewu Bu, hari ini kula jenengan kempal tenggene mriki keleresan sudah menginjak bulan Januari. Sekarang kita sedang berada di bulan Sya'ban. Sakniki kula jenengan sedang menginjak di bulan Sya'ban. Terus niki wau anu nggih bertepatan kali ulang tahunnya Pak Lurah. Masya Allah, kula nggih ningali Pak Lurah, Masya Allah adem, ayem. Terus Pak Lurah digengken akeh maca sholawat betul. Makanya nyun sewu Bu, niki wulan Sya'ban niki wulan istimewa. Wulan Sya'ban niki wulan ingkang sae. Napa kok kados ngoten nek Kanjeng Nabi ngendikan Rajabu syahrullah. Rajab niku wulane Gusti Allah. Wa Sya'banu syahri.
Sya'ban niku wulane Kanjeng Nabi, wa Ramadhanu syahra ummati. Ramadan niku wulane umate Kanjeng Nabi. Maksudnya napa? Apa kok wulan Rajab kok diarani wulane Gusti Allah? Napa kok Rajabu syahrullah? Kenapa kok Rajab itu dinamakan bulannya Allah? Karena banyak orang taubatnya diterima tenggene wulan Rajab. Makane zikir sing paling pas tenggene wulan Rajab niku napa? Maos astaghfirullahal adzim. Nek jenengan semerap ada nabi yang konangan mangan buah khuldi. Nabi sinten? Nabi Adam taubatnya diterima juga pada bulan Rajab. Nek jenengan semerap ono nabi yang dimakan ikan. Namanya Nabi Ayo, Nabi apa? Ono sing jawab Nuh, ono sing jawab Nabi Yunus, ono sing muni gak ngerti aku meneng ae. Ada nabi yang dimakan ikan itu taubatnya juga diterima juga ketika pada bulan Rajab. Lah tenggene wulan Sya'ban terus Kanjeng Nabi niki wulane Kanjeng Nabi. Kenapa dinamakan wulane Kanjeng Nabi? Soalnya ada ayat Al-Qur'an turun yang dimana mengajak semua orang untuk membaca sholawat. Al-Ahzab 56. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sing muni Allah tak dongakno iso ziarah Mekah Madinah. Sing gak muni Allah tak dongakno sandale ilang. Wong kari muni Allah wae gak gelem. Kula baleni malih nggih. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya Allah, kayak wong gorong mangan. Ya Allah. Sampun maem napa dereng? Dereng. Ya terus pripun niki diluk mawon napa suwe? Tetep njaluk suwe. Sya'banu syahri, Sya'ban niku wulane Kanjeng Nabi. Berarti nek kala wingi wulan Rajab kula jenengan keliwatan akeh maca istighfar, wulan Sya'ban ojo sampai keliwatan gak maca sholawat. Zikir niku lho Bu sampun diatur sedemikian rupa. Sampun ditoto sedemikian rupa. Oleh nikmat ngucap alhamdulillah, badhe melakukan sesuatu ngucap bismillah, melihat keindahan Allah ngucap Masya Allah. Pun diatur sedemikian rupa agar apa? Yang keluar dari lisan ini senantiasa zikir dan membaca sholawat. Bahkan ketika orang kok kulinane niki wis apik-apik, napa Bu? Kaget. Salah wong kok mangap kabeh ngono. Coba ketika jenengan kaget, apa yang keluar dari lisan? Napa? Astagfirullahaladzim. Masya Allah, gak percaya blas. Oh mau, loh ana sing muni sak mencotote. Mau kuraya kerungu pas waya kaget ana sing muni corot. Padahal di dalam Islam sudah ditata sedemikian rupa. Sing metu teko lambe kudu berupa doa, kudu berupa istighfar, kudu berupa zikir nanggone Gusti Allah. Nek diangen-angen Bu, kula jenengan iki sakniki kurang dungane. Maksudnya kurang dungane pripun? Donga sing jenengan waos niku sekarang bentuknya bukan permintaan, bukan permohonan, tapi sekedar rutinitas. Kula baleni malih, donga sing biasane jenengan waos niku sakniki rupane bukan permohonan, bukan permintaan, tapi hanya sekedar rutinitas. Buktinya apa? Coba jenengan eling-eling nek wayah jamaah tengene masjid. Niki masjid nggih? Masjid napa asmane? Masjid Baitur Rahman. Niki masjid niki biasanya jamaahnya sepi napa rame? Rame nggih?
Alhamdulillah. Berarti jamaah niku biasanya sing jamaah tem mriki sing dugi nggih sak menten ngeten iki. Oh, alhamdulillah. Berarti masjidnya sampai penuh. Jamaah sampai nang jobo-jobo. Masya Allah, gak ono sing nang jero blas. Nang jobo kabeh nang jero kosong. Ayo jenengan angen-angen wakdal jenengan pantun jamaah salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Matur ngoten jenengan maca napa? Astaghfirullahaladzim. Kadang malah kula jenengan wis angger muni. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Angger muni. Jadi niku rupane rutinitas, bukan permohonan. Padahal nek diangen-angen astagfirullahaladzim niku maknane napa? Njaluk sepuro. Ngapunten. Wong njaluk sepuro nang kadang malah ono mari salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullah karo meteki sikile. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Ayo nggih napa mboten? Wonten napa kata? Kata. Biasanya wong kaya ngono iku kudunge warna coklat. Meteki sikile karo astagfirullahaladzim. Padahal itu permohonan maaf, minta ampun. Misale mantune jenengan mari ngelakoni kesalahan, mantun ngoten njaluk sepuro tenggene jenengan karo meteki sikile dhewe. Sepurane ya Pak ya. Sopan apa mboten? Mboten. Berarti jadikan rutinitas itu jangan lupa sebagai permohonan. Lah terus ndonga niku kudu rutin. Nek dadi rutinitas salah. Bener, rutinitas bener, tapi jangan lupa bahwa rutinitas yang kita lakukan itu bentuknya juga permohonan. Itu berdoa, njaluk ampun nanggone Gusti Allah. Ndonga niku kan nyuwun sewu Bu, modele nggih macam-macam. Ya ora kudu gawe basa Arab. Jenengan ndonga ndamel basa Jawa lo angsal, basa Indonesia lo angsal. Kula ndonga ndamel basa Arab mawon, monggo pokok ngerti artine. Wong jenengan kadang ndonga gak ngerti artine. Ayo ayo Bu, iki wis mlebu Rajab iki. Allahumma barik fi Rajab bana wa balighna waghfir lana. Apa artine apa? Kadang kula jenengan ndonga ora ngerti artine. Lah pripun nggih monggo, pokok artine gak nyeleneh. Allahumma barik lana, ya Allah berkahilah kami fi Rajab, di bulan Rajab, wa Sya'bana, dan di bulan Sya'ban. Ndonga kudu ngerti artine. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi. Kula mboten saged ya bahasa Arab, monggo bahasa Indonesia. Ya Allah berkahilah kehidupan kami. Ya utawa nek kepengin gampang mana gawe nada. Ya Allah lindungi. Sapa muni Bilqis iku mah? Bahasa Indonesia monggo. Kula mboten saged bahasa Indonesia ra cetok. Bahasa Indonesia gak iso basa Jawa. Monggo. Ya Allah, paringi rezeki sing kathah po. Ya Allah, bojo kula ya Allah jenengan paringi utange lunas po. Ya Allah, kula ya ana ya ini dereng gadang griya ya Allah jenengan mampukan damel tumbas griya po. Iku insyaallah direwangi malaikat teko mburi. Iya po. Asalkan jenengan mau memohon Gusti Allah seneng banget. Dzikir nangone Gusti Allah, ana jali suman dzakaroni. Aku selalu bersama Dia yang senantiasa menyebut-nyebut namaku. Lan jenengan ndonga ora tau. Jaluk ora tau. Gusti Allah niku seneng banget nek dijaluk. Kula mboten saged bahasa Arab, mboten saged bahasa Indonesia, mboten saged bahasa Jawa. Kula sagete basa Madura. Gak apa-apa monggo ndonga gawe basa Madura. Aduh Gus teh ancor pesena telur. Monggo. Kula nek ndonga niku penak damel basa Jawa, penak damel lagu, monggo.
Wong kathah kok lagu-lagu Jawa ya sing ndonga. Nek jenengan semerap ana lagu Allahumma cukupana. Niku donga napa mboten? Donga keluarga. Ya Allah paringi cukup, paringi luber. Kan ngoten, itu doa. Monggo mboten napa-napa, itu rupane donga, Bu. Lagu-lagu Jawa sing ana dongane, monggo. Nek jenengan semerap biasanya lare-lare ndonga Allahummarhamna bil qur. Ya Allah rahmati kami dengan jadikan ia pemimpin cahaya petunjuk. Oh gak ngerti. Oh gak ngerti. Ya pun mboten napa-napa. Nek gak ngerti ya gak apa-apa. Sing jenengan ngerti mawon. Ya contoh, jangan tunggu lama-lama. Aku astagfirullahaladzim. Dijak ya Allah rahmati kami dengan Al-Quran raiso. Giliran ngene pinter. Utawa lare-lare niku ya ana donga. Nek jenengan semerap ana lare-lare nek donga niku ngeten. Ilahana, ilahana. Gak ngerti. Ada nggak tahu juga? Nggak tahu. Kalau lagu ini yang berlalu soba abu. Hehehe. Yes, gak apa-apa. Nek ilahana mengke bagiane kula, mengke bagiane jenengan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Saged? Ayo Mas. Ilahana sampeyan. Ilahana ilahana. Mantap. Pinter sampean Mas. Loh, kula niku kan sering nggih kepanggih ngeten iki, sing ngiringi kadang suwe ndoleki nada ora nemu. Iki langsung ketemu loh. Ayo Mas. Ilahana ilahana ajzilana ata'ana wasyrah lana sudurana waghfir lana dunubana la ilaha illallah. Monggo asyhadu alla. Oh mandek. Kula ngomong napa? MU-mu N ini. Iki ngarep wis api. Asyhadu alla. Sebelah kono lho mek ngene tok. Gak gelem muni. Niki lho muni lambene niki lho. Kan gampang. Asyhadu alla. Ngene. Biar kula tahu penyebabnya di mana tak bagi mawon, nggih. Sebelah mriki regu A. Nggih. Tengah regu B. Iki sak kluthik iki regu C, nggih. Semangat ya Yu. Ayo, sik aja ditabuhi dhisik Mas. Yuk. Regu A. 1 2 3 as. Regu A lemes kaya wong kakean utang. Regu A nilainya 70. Ayo regu B. Regu B nggih. 1 2 3 as. Tepuk tangan untuk regu B. Regu B nilainya 72. Cari sing mburi, tuwas bengak-bengak. Sing ngarep mau hasilin apik, semangat. Asyhadu alla sing mburi lho kualaan. Mau coba iki. Wis nggih, regu A regu B meneng nggih. Ayo regu C.
Rek Uce siap nggih? 1 2 3 ash. Alhamdulillah, Rek Uce nilainya 100. Tapi kurangi 80. Swakno Bu. Rek Uce lho ya Allah muni. Makanya muni nggih asyhadu alla ngaten nggih. Sing muni kula dongake saged ziarah Madiun. Muni ayo. Ilahana ajzillana ata'ana wasyrah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah bareng asyhadu tangannya mriki saya wa asyhadu oh ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja barham quluba fituja waghfir lana ya Rabbana la ilaha illallah saya asyhadu bareng asyhadu illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lemes. Tepuk tangannya lemes. Biasanya nek kula pengajiane nek jamaah njaluke suwe. Niki pripun sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Biasanya nek jamaah njaluk lanjut ki semangatnya kaya ngene. Muhammadar Rasulullah deng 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 bret. No. Napa? Baleni. Moh. Emang nek kula baleni jenengan purun tepuk tangan. Ya Allah sing tepuk tangan jenengan paringi tambah sugih. Duwite akeh ya Allah. Sing ora tepuk tangan mangke jenengan paringi nek ngising sikile nekuk ya Allah. Mangke langsung tepuk tangan nggih. Cobi saniki sedaya tangane diangkat ngeten. Tangan kanan, sampun kanan. Ya Rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fituja waghfir lana ya Rabbana la ilaha illallah saya asyhadu ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kula kan njaluk tepuk tangan ya. Rombongan ngene ya. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lho Bu, sawangane lho ngene to. Asyhadu alla ilaha illallah nyapu-nyapu karo asyhadu alla ilaha illallah tapi lisan sing disebut asmane Gusti utawa sholatullah salamullah sing metu teko lambe niki lho. Bacaan sholawat kepada Kanjeng Nabi. Jangan pernah meremehkan keyakinan pada doa-doa kecil. Kita tidak tahu doa mana yang diijabah oleh Allah. Wonten setunggal cerita Bu. Jadi ada orang alim namanya Abu Daud.
Sinten Bu? Niki sampun ngantuk napa dereng? Sampun napa lanjut? Abu Daud niku piyantun ingkang soleh, ingkang alim. Suatu ketika Abu Daud ini ingin melakukan perjalanan. Beliau naik perahu. Nek cilik arane perahu, nek gede arane hah? Cetek. Cetek. Ketek. Oh, getek. Niku basa mriki. Basane wong desa. Padha kula ya desa. Tapi nek tenggene mriki niku basane halus napa kasar? Halus napa kasar? Nek gen kula Surabaya niku basane halus. Wong sapa muni preketek iku mah? Temenan wong Surabaya ki halus-halus. Nek jenengan gak percaya ayo coba saniki. Tenggene mriki bahasa Jawanya mata napa? Ana sing muni moto. Meripat. Nek bahasa Jawanya kepala. Sirah niku halus napa kasar? Halus. Tenggene Surabaya malah halus, basane mustaka. Ana sing muni wala mosok. Nggih, tenggene Surabaya niku gak ono awas siramu, gak ono. Kok iso ndasmu iku lho. Mboten, nek Surabaya awas mustakamu. Nek tenggene mriki mulut napa mulut? Sapa muni cangkem iku mau. Krungu aku. Napa nek mriki menapa? Aluse nek kasare lambe nggih. Nek aluse lisan niku basa napa? Basa Jawa sing tutuk. Tapi nek tenggene Surabaya tutuk niku tasik kasar. Ana basa sing luwih halus maneh, congor. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Jadi Abu Daud ini pernah mau melakukan perjalanan, numpak kapal. Ketika Abu Daud, jadi kapalnya ini rapatnya gede, ya cilik, tapi gak perahu, kapal. Ketika Abu Daud baru saja naik ke atas kapal, ternyata Abu Daud niki ndolet supire kapal. Supire kapal asmane Nahkoda. Abu Daud niki ndolet Nahkoda, mas, tolong sampean gawa mundur kapale. Lho gak iso mas, mundur mas, ana apa? Sampeyan mundur diluk, balik omane gak iso mas, iki wis mlaku iki. Penting mas, ayo ta mas, sampeyan mundur, gak iso. Akhirnya napa? Abu Daud mengeluarkan uang dari tasnya. Seret. Ayo jenengan sebagian seret. Abu Daud mengeluarkan uang dari tasnya. Duit niki wau dikekno tenggene nahkodanya. Akhirnya kapal mundur. Kapal mundur kok seret iku lho. Nek kapal mundur ya gak seret, nek kapal niku unine ya tukut. Nek gede kapal gede kan dok. Nek cilik kan tukut. Sopo muni tik. Ya gak ono kapal unine tik iku. Hah? Unine manten anyar. Iya apa? Ayo coba tak tangleti. Kira-kira jenengan mau mriki niat ngaji apa penasaran karo manten anyar? Tapi memang Bu ya. Ancane manten anyar karo manten remek iku beda. Aurane lho beda. Kula mboten ngomong nih kula nek ketemu ana manten anyar ya Allah didelok iku lho cek senenge. Kayak dunia milik berdua. Sing wedok ngentut tit jare sing lanang, ambuduran yang. Ayo mantan remek-remek iki. Sing wedok ngentut prek. Jare sing lanang ayo terusno kono. Apa.
Shallu ala Nabi Muhammad. Tapi luwih apik maneh nek ana manten remek rasa manten anyar. Mau lapo kok bahas-bahas manten. Oke. Abu Daud ini tadi akhirnya mengeluarkan uang dari tasnya. Mantun ngoten, akhirnya kapal mundur. Tuk. Ayo. Akhirnya kapal niki mau mundur. Ayo sing kompak. Akhirnya kapal niki mau mundur. Kok koyok pitik ngono sayu. Ngene ae cek kompak, utuk-utuke bareng. Jenengan tinggali tangan kula. Kutuk. Nonton nggih. Akhirnya kapal niki wau mundur. Mantun ngoten kapal niki wau minggir tenggene tepi laut. Ayo, kapal niki wau minggir tenggene tepi laut. Mangke mantuk jenengan ditangleti karo tanggane pengajian oleh apa? Kok iso utuk-utuk iki lho. Oh, dadi ning dalan disapa, Mbak? Wis mulai, Mbak, utuk-utuk. Shallu ala Nabi Muhammad. Ketika kapal ini mundur, ternyata Abu Daud niki wau kepireng ana wong sing lagi bersin. Napa basa Mojokerto bersin napa? Wahing. Kadang wong niku kan wahing kan beda-beda. Ana wong lanang iku nek wahing ya ngajeng. Ana wong wedok niku nek wahing prut. Ana wong iku wahing ambek nyebut jenenge bapake Hasyim. Ana wong wahing niku kaya wong ngamuk. Kula riyen niku gadah mbah pas Tasik Gesang. Mbah kula niku nek wahing niku kaya wong ngamuk. Padahal asline yo gak ngamuk, ya mergo wahinge kaya ngono. Dadi nek wahing iku ngah. Tak kira lapo. Tibae wahing. Akhire napa? Akhire wong sing wahing niki ternyata ngucap alhamdulillahirabbil. Makane Abu Daud njaluk kapare mundur. Pas kapal mundur, Abu Daud ngomong tenggene tiang sing wahing niki mau ngomong napa? Yarhamukallah. Tiang sing wahing niki wau dadak jawab yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Napa Bu? Bareng. Yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Mana pisan Kas? Akhirnya apa? Abu Daud ngomong tenggene supire kapal. Wes Mas, ayo jalan maneh. Loh, wes ngono tok. Iya. Sampeyan mau njaluk mundurno kapal iku mek ngono tok. Iya. Mundurno kapal mek ngomong ngono. Ngono. Yalah Mas. Akhirnya nopo? Akhirnya kapal jalan. Di tengah perjalanan ternyata wong sak jero kapal niki wau turu kabeh. Jadi sak kapal niki kabeh turu. Ketika wong sak kapal kabeh niki wau turu, ternyata wong sak kapal kabeh niki wau tilem. Ketika wong sak kapal niki wau tilem, ternyata wong sak kapal niki wau sare. Ketika wong sak kapal niki wau sare, ternyata wong sak kapal niki wau bubuk. Ketika wong sak kapal niki wau bubuk, ternyata wong sak kapal niki wau ngimpi. Anehnya, ngipine wong sak kapal niki wau padha kabeh. Di tempat yang sama, di situasi yang sama, di waktu yang sama. Dan mereka mendengarkan suara dari mimpi dengan mimpi yang sama. Wong sak kapal niki wau ternyata ngipi nopo? Ngipi ketemu ana wong lanang gauan. Pokoknya ganteng niku gauan. Teng kaya bojoku. Ya lo bojoku dhewe kok. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Akhirnya nopo ketemu mboten niku wau guyon. Dadi ngombene mereka bermimpi. Mimpi apa? Mimpi bertemu dengan cahaya.
Cahaya niki wau ternyata mengeluarkan suara. Ono suara unine kaya ngene. Sesungguhnya Abu Daud telah membeli tempat di surga berkat uang yang dia berikan kepada nahkoda untuk mendapatkan doa yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Donga teko wong wahing iki lho iso nggawa nanggone surga. Makanya kula jenengan kan gak oleh pilih-pilih njaluk donga. Ketemu kali sinten mawon njaluk donga karena kita tidak tahu doa siapa yang akan diijabah oleh Allah. Ketemu kali sinten mawon njaluk donga, ketemu karo kancane njaluk donga, ketemu karo gurune njaluk donga. Gak usah pilih-pilih. Aja njaluk donga. Awak dhewe mawon kadang kumpul-kumpul wae pilih-pilih. Kula niku nate semerap kadang ana wong niku kumpul niku milih-milih nek karo sing sugih kumpul. Nek karo sing ra duwe ora kumpul. Tiang mriki nggih kados ngoten niku. Malah kadang-kadang ibu-ibu iku geng-gengan. Nek karo sing sugih besti. Nek karo sing ra duwe ora. Wonten apa kata? Tiange dugi ten mriki. Kudunge werna. Cok, kok aku dhewe sing kena piye to? Ngene, pokoknya nek kula ngomong kudunge werna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoknya aja ireng. Baleni maneh. Malah ana kadang wong-wong iku geng-gengan, sing sugih kumpul, sugih, sing ra duwe kumpul, ra duwe. Wonten apa kathah? Tiange dugi to mriki. Kudunge werna. Ngapunten, sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Iku regu ayo akeh sing gawe kudung ireng. Iki regupe ya akeh sing gawe kudung ireng. Ayo kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Klambine warna apa? Iki ya kudung ireng. Ayo wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Shallu ala Nabi Muhammad. Maka minta doa jangan pilih-pilih, jaluk donga tenggene sinten mawon karena kita tidak tahu doa siapa yang akan diijabah oleh Allah. Jaluk donga napa mawon sak kepingine jenengan. Pengen anak-anak solih solihah, jaluk donga. Atau kalau jenengan bisa meniru doanya Nabiullah Ibrahim alaihissalam yang dimana doanya tidak pernah tertolak, semua keturunan Nabi Ibrahim solih solihah. Kalau jenengan tahu bu, keturunan Nabi Ibrahim gak ono sing gagal, soleh kabeh. Anak-anaknya Nabi Ibrahim soleh kabeh. Bahkan kalau jenengan tahu Rasulullah itu juga keturunan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Makanya sing hadir mriki ayo niru dungane Nabiullah Ibrahim. Monggo sarang-sarang kali kula nggih ikuti setelah saya. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Amin. Jadi keturunan anak-anak solih-solihan itu tergantung bagaimana orang tuanya. Jenengan tingali bu, arek-arek sing mertamu nanggone omahe wong liya niku tingkah lakunya biasanya persis karo wong tuane. Nggih napa mboten? Ana anake. Tapi tergantung dekne kumpule karo sapa? Kumpul karo wong tua. Biasanya plek-ketiplek karo wong tuane. Wong tuane nek badhe namu nanggone omahe wong, "Assalamualaikum." Pasti anake ya niru, "Assalamualaikum." Ana wong kok angger nyeludur ae. Ya anake niru, ya nyeludur. Wong tuane ngajari nak, nek nang omahe wong salam dhisik assalamualaikum. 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 Kom. Biasanya nek tradisi wong Surabaya assalamualaikum, waalaikumsalam, monggo pinarak. Biasanya ngoten nggih. Monggo pinarak rumiyin, monggo, nggih. Monggo. Rumiyin, nggih, monggo.
Nggak bisa buka ya tolong. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki. Tidak solih-solihah. Wong ana wong ngombe kalau ana sing muni bocor-bocor. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sing hadir mriki sedaya putra-putrine solih-solihah. Anak-anak yang ahli ibadah, anak-anak yang bisa menjadi kebanggaan. Dek, baju hijau. Le. Kamu mau tak kasih sangu apa enggak? Kalau mau sini. Cepet sini. Sama baju biru boleh, baju biru sini. Sini anak pinter ganteng. Apiknya nih kelambine rek. Pinter. Ya 3 sini. Pintar. Kamu namanya siapa? Rafli. Kamu namanya siapa? Labib. Oke, pinjem mic 1. Cek yang ini, cek. Kamu pegang. Namanya siapa? Rafli. Nama panjangnya siapa? Azwar Ibrahim. Hah? Azwar Ibrahim. Hah? Coba Rene. Ini ekonya dikurangi. Mic yang ini ekonya dikurangi. Cek. Ekonya dikurangi. Oke. Namanya coba. Nama panggilannya siapa? Nama kamu siapa? Rafli. Gak kerungu blas le. Namanya siapa sayangku? Rafli Azwar Ibrahim. Ya wes, kamu kelas berapa Rafli? Kamu kelas berapa sayangku? PAUD. Hah? PAUD. Cita-cita besar pengen jadi apa sayang? Tentara. Hah? Tentara. Oh tentara kudu gagah, berdiri ini ojo nyenden koyo ngene. Ayo tentara kudu gagah. Kok lihat bapak tentara, lihat. Gagah, siap, gerak. Ayo siap, gerak dulu, siap. Wes iki mike. Siap, gerak. Hormat, gerak. Wah, ini tentara kakak nutang ini. Kamu, namanya siapa? Faha. Hah? Faha. Waha. Faha. Haha. Faha. Waha. Faha. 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 Oh, nama panjangnya siapa Faha? Muhammad Fauzan Hafiz. Hah? Muhammad Fauzan Hafiz. Muhammad Fauzan Hafiz. Oh, Fauzan Hafiz. Disingkat Faha. Cita-cita pengen jadi apa? Pilot. Oh, jadi pilot, tepuk tangan. Kamu namanya siapa? Labib. Nama panjangnya? Labibuddin Al-Ator. Oh, bagus namamu. Cita-cita pengen jadi apa? Hadro. Sampai cita-citanya koyo ngene iki. Tak dungakno dadi anak soleh. Amin. Heeh. Sampeyan kepengen dadi sing nabuh hadro apa pengen dadi hadroe? Vokalis. Oh, dadi vokalis. Ya. Wes, ini baris, bertiga baris dulu. Sini lah. Ya. 3 orang ini dengarkan aku ya. Setiap kalian bisa menjawab 1 pertanyaan tak kasih 100.000. Ya. Kalau 2, pila pokok meten tengah.
Apa ana utangnya akeh tanah? Tak dungakno utangmu lunas ya nak. Setiap kalian bisa menjawab satu pertanyaan tak kasih 100.000. Kalau 2, 200.000. Kalau 3 berapa? Kalau 4. Arek si cilik ya lumrah lho Bu. Wani maju iku alhamdulillah. Ya le ya? Ya le ya? Jawab nggih. Nggih. Hah? Nggih. Nggih. Oke, tapi dengan syarat tidak boleh ada yang mengasih tahu ya. Kalau ada yang mengasih tahu pertanyaan batal, dia balik tidak membawa apa-apa. Tapi kalau dia dibiarkan menjawab sendiri, meskipun salah, tak kei 1.000. Setuju? Jawab, setuju? Setuju. Setuju. Setuju? Setuju. Setuju? Setuju. Kamu mau awal apa akhir? Akhir. Akhir. Kamu di sana berarti. Nah, geser. Dia mau akhir. Ini kamu di situ berarti ya. Agak sini sayang. Ke sini, ke sini. Sini katanya mau akhir. Karena iki lho kayak gak ono motivasi hidup. Sembarang wes. Tak dungakno dadi anak soleh. Amin. Amin, pinter. Ya, kamu kelas berapa tadi? 2. Kelas 2. Oke. Pertanyaan untuk Labib. Siapakah nama orang yang meminta memundurkan kapal untuk mendapatkan doa yahdikumullah wa yuslihu balakum? Tasih eling nggih Bu nggih? Gak apa-apa, salah gak apa-apa, tak sangoni. Sembarang, sopo selamat tah. Sik pegangan dulu ya, pegangin dulu. Tak coba dulu. Pak Banser yang di sana, saya boleh minta tolong dimintakan uang ke garwo saya. Nggih, kula tenggo mriki. Yatrane mawon. Mboten nek bojoku tak gawe rene jenengan nanti jatuh cinta. Ya terane mawon. Jenengan anu dodok. Tilem. Mboten tilem. Kenapa? Mboten jero mobil. Mboten apa-apa demi istri tercinta. Endi, Pak Banser iki? Sampun ah. Oh nggih, beto mriki yatrane mawon. Wonge tak singgakno. Turun dulu sayang, jangan di pinggir-pinggir gitu nanti jatuh, turun. Turun sayangku. Turun, mudun. Tiba, mudun sayangku, ganteng. Turun sayangku, arek ganteng. Turun. Hati-hati jatuh. Arek ganteng pinter. Pundi? Alhamdulillah. Oh, matur nuwun. Alhamdulillah. Mic-nya mana, Le? Dipakai ya mic-nya. Endi kok ora ono duwite ngene to ya? Ayo, sapa? Selamat Taudin. Wis gini aja. Siapa? Rifan. Duh. Rifan ini jenenge sapa, Le? Rifan itu namanya siapa? Abi. Oh, abine sampean. Abine melu rene. Nggih. Nggih, ibu melu rene apa ora? Niki. Duh. Iki buwe. Walah. Ya wis tak tungakno dadi anak solihah.
Dadi anak soleh. Ibuke sampean asmane sinten? Asma. Hah? Nama. Namanya sinten? Namanya Umi siapa saya? Ya Muha. Namanya Abi siapa? Namanya Abi siapa? Rifan. Rifan. Namanya Umi siapa? Lupa. Sampean wingi ku nemu nang kali. Rene. Umimu namanya siapa? Lupa. Kok gak usah mulai? Gak oleh mulai ambek umimu. Ini 100.000 ya buat kamu ya. Kamu tahu nggak rukun Islam ada berapa? 5. 5, 1. Nyanyi gak apa-apa, gak nyanyi gak apa-apa. Kalau bisa nyanyi boleh. Rukun Islam iku ana 5. Apa sih kok karo garo-garo sing lihat iki? Tangannya ning ngarep yo. Rukun Islam iku ana 5. Siji syahadat, loro salat, telune zakat. Papate poso, limone hati intana suci. Amin ya Allah Rabbal alamin. Tepuk tangan dulu. Nah, tak paringi larutan cap kaki 3. Ki, gawe sangu sekolah ya. Matur suwun. Yo, pada. Arek ganteng. Ih, paringi Mike. Sudah, kamu salim dulu arek ganteng, pinter. Ini. Delok wajahnya yang ngene iki. Ayo, kamu sudah siap apa belum? Dipakai mic-nya. Sudah siap apa belum? Sudah. Sudah. Kamu tadi pengen jadi apa, pilot ya? Iya. Oke. Pertanyaan buat kamu, gampang saja. Kelas berapa kamu sayang? 3. Oh, kelas 3. Bacakan niat sholat subuh. Salifat subri arba'a raka'atim mustaqbilal qiblat ada amma mumalillahi ta'ala. Sampeyan jamaah subuh nang endi? Papat rokaan. Kene. Sing gampang ae gampang. Bacakan doa mau makan, wes, ya. Allahumma barik lana fi razaqtana wa qina adzaban. Pinter, nah, tak karingi iki. Tangane ganteng tangane. Oke. Oke. Wes mikir kena kancane. Pinter, alhamdulillah. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita ya. Karena kan bagaimanapun juga semua yang hadir di sini pengen anak-anaknya soleh-solehah. Ini, sini, kamu duduk sini sama aku. Duduk, agak ke atas lagi ke atas. Ini agak ke sini. Bismillahirrahmanirrahim. Pinter. Pinter. Oke, pertanyaan buat kamu. Sudah siap? Dijawab. Siap. Pinter. Kamu karena kamu PAUD, tolong. Kamu bisa sholawatan nggak? Bisa lagu ini nggak? Bisa lagu nggak? Alamatnya bisa. Ayo bareng-bareng sama aku ya. 1, 2, 3. Allah. Ayo. 1, 2, 3. Allah. Aduh. Sunan Gresik bisa nggak? Bisa nggak? Ayo. 1, 2, 3. Sunan Gresik. Le, kamu kenal sama aku nggak, Le? Kenal nggak?
Ya wes, gak apa-apa. Tak doakan kamu jadi anak soleh. Gini aja. Sekarang pegang ini, pegang ini, pegang ini. Nah. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Yuk, jangan lupa muni. Jangan asem. Jangan lupa, yuk. Jangan lupa tuh 2, 3. Jangan lupa minum. Jangan, ayo ikuti aku ya. Jangan lupa minum. Apa? Larutan cap kaki 3. Pinter, tepuk tangan. Kakinya ada berapa kakinya? 3. Duh, kakimu lah ada berapa sayang? 2. 2. Ini hitung berapa? 1 2. 2. Pinter, semoga jadi anak soleh. Tepuk tangan dulu. Nyoh. Nak sangoni. Rencana uangnya buat beli apa? Rencana uangnya buat beli apa? Jajan. Ya. Buat sendiri apa buat ibu? Sendiri. Ya wes, nah, wes, jadi anak soleh ya, pinter. Tak paring iki, larutan cap kaki 3. Semoga jadi anak yang soleh, cita-citanya tercapai dan semua yang diinginkan diijabah oleh Allah. Karena kan pada hakikatnya kita semua yang ada di sini ingin sekali punya keturunan. Waktu kongkon salim nang aku malah salim nang kono. Bede, jadi anak soleh ya, salim dulu arek ganteng. Pinter, soleh ya. Niki sing doa sinten? Mugi-mugi sing hadine mriki sedaya keturunane soleh-solehah. Anak-anak sing ahli ibadah, anak-anak yang bisa membawa orang tuanya ke surga. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma ishfa asy-syafi wa 'afiyat al mu'afi la shifaa illa shifaa'uka shifaa la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan. Jangan lupa minum larutan cap kaki. Kakinya ada berapa? Kaulanya nakongipun mangapunten kaula tetep afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.